Grobogan merupakan salah satu kabupaten yang terletak di Jawa Tengah. Wilayahnya yang luas menempatkan kabupaten ini menjadi kabupaten terluas kedua di Jawa Tengah. Pusat pemerintahan dan ibu kota Kabupaten Grobogan terletak di kota Purwodadi, kota kecil yang sedang berkembang dan fokus pada pembangunan infrastruktur. Mulai dari pembangunan taman kota dengan segala macam fasilitas olahraga, pembangunan alun-alun yang semakin rapi, simpang 5 yang semakin tertata, dan pusat kuliner yang semakin bersih dan nyaman. Tak hanya itu, Kabupaten Grobogan juga memiliki berbagai macam tempat wisata, seperti Waduk Kedung Ombo. Waduk ini menyajikan bendungan raksasa yang sangat memukau dan indah. Ada juga Bledug Kuwu, merupakan keajaiban alam berupa letupan lumpur yang keluar dari tanah yang menghasilkan garam. Berikutnya, wisata air terjun Miduri. Suasana alam dan gemercik air yang sangat sejuk dan adem untuk dinikmati dan sekedar bersantai. Dari ketiga tempat wisata tersebut, ada satu tempat wisata yang baru bangkit kembali setelah diadakannya perbaikan dan renovasi oleh pemerintah Kabupaten Grobogan, yaitu Goa Lawa dan Goa Macan. Goa ini berada di Dusun Sedayu, Kecamatan Grobogan, Kabupaten Grobogan, Jawa Tengah. Pada bulan Februari 2019, Bupati Grobogan beserta jajarannya mengunjungi tempat wisata ini untuk mengetahui bagaimana proses pembangunan dan perkembangan Goa Lawa dan Goa Macan. Berikut merupakan perbandingan sebelum dan sesudah direnovasi. Tak lengkap rasanya kalau tidak mengetahui bagaimana sejarah Goa Lawa dan Goa Macan ditemukan. Akhirnya, kami mencari tahu beberapa artikel di internet bagaimana sejarah Goa Lawa dan Goa Macan ini ditemukan. Dari artikel yang kami temukan, dulunya goa ini sering terlihat macan atau harimau yang berkeliaran dan banyak sekali kelelawar yang menghuni goa ini. Tidak puas dengan jawaban artikel di internet, akhirnya kami pun mendatangi Dinas Pemuda Olahraga, Kebudayaan, dan Pariwisata Grobogan untuk menanyakan langsung bagaimana sejarah Goa Lawa dan Goa Macan ditemukan. Kalau sejarahnya itu mungkin zaman dulu itu peninggalan ya, peninggalan, dan kemudian siapa yang menemukan kami juga belum mempelajari, tetapi yang jelas itu sekarang ini goa itu ada yang menemukan siapa pertama itu saya belum begitu mempelajari. Dari hasil penelusuran, ternyata pihak Dinas Pariwisata Grobogan belum mengetahui pasti bagaimana goa ini dulunya ditemukan. Akhirnya kami pun mendatangi lokasi Goa Lawa dan Goa Macan untuk bertanya dengan warga sekitar apakah ada warga yang tahu bagaimana kisah lampau Goa Lawa dan Goa Macan. Tahu betul Mas diceritain mireng-mireng cerita ngoten niku mawon cuma kan nggih dereng ngertos nyatane ngoten niku. Nek sejarahe nggih mboten ngertos. Mboten ngertos nggih. Tapi nek riyen niki sanjange tiyang sepuh niku Riyen kan nonton PKI niku to Belanda niku riyen lan niku damel ndelik ngoten sanjange. Damel ndelik ngoten. Bertemulah kami dengan Kepala Dusun Sedayu, Bapak Sutaris. Beliau mengajak kami ke lokasi dan menceritakan bagaimana kisah lampau Goa Lawa dan Goa Macan. Sejarah Goa Lawa Goa Macan zaman riyen nggih, zaman kerajaan Mojopahit, anaknya Adipati Tuban, anak Adipati Tuban Wilotekto niku kan jenenge Branda Lokajaya nggih. Branda Lokajaya niku teng mriko awet cilik niku pun gadah inisiatif ajeng maringi napa niku jenenge wani wong-wong sing mboten gadah niku dengan cara dimalingke kalih tangga-tangga sing sugih. Niku bapake mboten seneng lajeng ditundung. Ditundung niku ceritane didukani dikon lunga ngoten nggih. Lunga niku Wulandara dugi
wilayah Sedayu. Dugi wilayah Sedayu niku nggih dugi mriku niku nggih gadah kemanggih malih ajeng maringi napa sedekah wong sing ra duwe ning gadah cara melih teng mriki teng Sedayu. Carane kathik adu jago. Adu jago niku mengke butuhane nek menang niku kangge diparingi tiyang saking mboten mampu. Ceritane ngoten. Terus saking pihak Sedayu Ki Ageng Sedayu niku mboten seneng. Lajeng diusir iku piyambake mlampah dugi ngaler dugi gumping. Kamping-kampingan watu gedhe ngoten niku dadi gumping saniki terkenal gumping. Gumping niku nggih wilayah Sedayu. Terus piyambake pun mari kesel ngalor malih dugi ngajaran Mas. Ngajaran niku critane ngoten kangge ngajari jaran kangge napa niku tumpakan niku ngajari jaran teng mriku. Terus ngalor malih mlampah mari dereng enten montor mlampah dugi pertigaan Gualawan iki kepanggih kalih sing jenenge Ki Ageng Pakis. Ki Ageng Pakis niku riyen Sedayu niku dibagi 4 dukuhan riyen. Enten sing jenenge Desa Pakis niku mriku ngetan niki lurus. Zaman suau critane enten pagebluk nek jaman saniki nggih corona ngoten niku critane. Wis lara sore mati ora ana tambane. Terus sing wong-wong Pakis niku dipindah teng mriki. Kepanggih kalih Ki Ageng Pakis niku teng mriku kepanggih Mbah kula ajeng lereh niku enten guwa napa enten apa sing kangge lereh Mbah ngoten ceritane ngoten nggih kalih Brandel Kojo niku. Nganu nak wonten niku panjenengan mlangkung ngalor kedhik mengke wonten guwa. Lah teng guwa mriki lereh teng mriki niki si Brandel Kojo niku bareng mlebet nggih. Mlebet niku lawane kathah. Terus sing Brandel Kojo niku ngomong nggih besok nek antar jane zaman guwa niki atelah guwa lawa ngoten jenenge ngoten. Bar mari kesel nggih. Mari kesel niku terus mlampah ngaler. Ceritane warga mriki kan zaman riyen nggih enten macan nggih. Wong sing ngon wedhus nggih dipangan macan. Lah niku wonten macan kok parane ngalor. Parane mriku niku ngalor nek mriki. Niku wetan niku ngalor. Lah masuke teng mriku dingeti kok manggon teng kono. Lah benjing nek kanten zaman nggih critane ngoten dijenakno guwa macan. Pas teng mriku niku atap apa dinding-dinding dhuwur langit-langit dhuwur niku kaya ulang macan. Ngoten critane sejarahe ngoten niku. Zaman riyen niku Guwa niku anggere anten badha wonten baran niku kathah sedo ningali terus warga-warga sing saking kadang-kadang saking Pati, saking Kudus ngoten niku do teng mriki anten mistise Mas. Mistis niku teng Leben niku anten napa sendang napa jenenge pertelo napa-napa mriku niku. Teng Lebet, Giri Pertelo. Lah Giri Pertelo niku nembe riyen niku nggih sendang pertelo wonten Giri Pertelo niku zaman sakniki. Riyen nggih dereng namung jenenge sendang pertelo ngoten. Niku critane kangge tombo. Nek niate mantep ngoten niku kangge tombo penyakit segala penyakit ngoten. Pengunjung teng ngene Leben niku larangane jane niku nggih mboten kenging mesum teng mriku jane niku. Terus larangane terus apa? Ngarane sing mboten sae ngoten niku. Tapi walake niku mboten sekali ngoten lho. Walake niku mboten sekali. Desane niku sak mburi-mburine. Mungkin nek nom-nom sing ngedonggo pacar mungkin mboten teng Lebet mriki, mboten mantun. Wonten kejadian niku pas cara istilahnya anane wong wedok lanang ngawur nggih. Niku teng mriki lara ngoten maksude. Lara mboten saged mlampah ngoten. Ning nika kan Mbah Sunari nika dipurke mben-mben keng mriki nika saged waras. Ngoten.
peran pemerintah kathah Mas, kathah. Itu termasuk bangun semuanya kan kangge pemerintah. Nggih, pemerintah nggih nglibatke masyarakat sekitar. Perbaikan dan renovasi yang dilakukan oleh pemerintah Kabupaten Grobogan meliputi pembangunan gapura besar bertuliskan wisata Goa Lawa dan Goa Macan, merenovasi musola dan pendopo agar dapat digunakan pengunjung dengan nyaman, menambah lampu hias dan memperbaiki anak tangga supaya pengunjung dapat menikmati keindahan goa dengan aman dan nyaman, dan yang terakhir, membangun menara pandang agar pengunjung bisa menikmati pemandangan dari atas Goa Lawa dan Goa Macan. Yang dikelola oleh Dinas Pariwisata, Dinas Dispora Budpar Kabupaten Grobogan, wisata di Grobogan ini hanya ada 2, yaitu 1 Bledokuwu, kemudian yang kedua adalah Goa Macan dan Goa Lawa yang ada di Desa Sedayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sri Sumarni, Bupati Grobogan, mengapresiasi pembuatan video dokumenter ini sehingga bisa menjadi bahan informasi yang dapat mendukung pembangunan sektor pariwisata di Kabupaten Grobogan. Harapan kami setelah dibukanya wisata Goa Lawa dan Goa Macan di new normal ini, nanti wisatawan semakin meningkat dan jangan lupa untuk tetap menjalankan protokol kesehatan. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.